Doangop kabeh. Ayo Bapak Ibu sedaya. Tuh, bangga. Sowan komplit ya, Mak. Iki para kadang-kadang ingkang winadaning paguyuban Madangkara sowan jangkep saking Karanganyar. Ya, nadyan wis pirang-pirang bengi ora leren ning semangate tetep makantar-kantar. Aja kalah karo panitia, wong panitiane le nata ya pirang-pirang dina kok no. Iya, mengkono. Waranggana sing sowan ya ana 6, ya ana 6. Luwih dhisik aku tak nyuwun karo Ibu Sukesi Rahayu. Ngono kuwi. Merga panjenengane mau kita wis akrab banget karo ibu-ibu nang kene. Iya, yen aku sik turu nduk mau. Iya, ya Bu Kesi matur apa sik ngono karo sagung para lenggah, karo Pak Kepala Desa, karo panitia sedaya lan ugi sedaya para warga masyarakat ingkang kepareng tumplek-blek rawuh wonten ing halaman kantor Desa Pandian. Kula ngaturaken penonton apa maknanya wayang, apa maknanya dalang, apa artinya sinden dan pengrawit tanpa dukungan penonton yang hebat. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Iya. Ngono ya, Pak. Monggo Bu Kesi. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Nyuwun sewu Pak Dalang. Dalem. Jan kompak sangat warga masyarakat Pandean dalu niki. Nggih ta. Kula ngeten niki lek uluk salam ngeten niki ora montra-montra yen dalu niki kula sinden lho Pak Dalang. Lah napa? Kayak ustazah kae lho. Oh. Ustazah karisma ngono kae lho. Oh iya, jenengan Cocok toh? miripe ora kaya Ustazah Karisma. Sinten? Kaya Ni Umi Laila. Ha iya. Lek sing Surabaya kae sing sok ngaji kae Umi Laila sampean Umi Elailo ngono lho tadi. Elailo malah ora. Nggih, dalu niki kula jan remen sanget Bapak Ibu. Kula minangka wakilipun kanca-kanca kru pengrawit Madangkara lan ugi ibu-ibu waranggana sing cantik-cantik ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa, para perangkat desa, para sesepuh pini sepuh, para kiai alim ulama lan sedaya kemawon warga masyarakat Pandean ingkang dalu niki tumplek-blek meresani wayang Pak Dalang. Nggih, ibu-ibu sing masak aja lali. Oh iya Masakane pasti. tenan jos tenan. Lenjangan tempe wah temenanan. Elok, seger, jos rasane pas. Ayo, contonen Bu Kesi, ayo ngono kuwi. Nggih. Pramila niki wau kan kula pun sinau pripun resepe ibu-ibu. Bumbune napa?
Lek kula biasane teng griya niku lombok, bawang, brambang, jahe, laos, kencur, kunir. Kok iso ngangge jahe barang kok tambahi anu barang bir barang niku ning kono ora nggih. Rasane niku benten tenan Bu. Kalih lek kula masak teng Solo nika. Pramila Pak Cahyo Dalu niki sanget keremenan sanget jan. Nggih, kula nggih purun lho mincing digawani ngoten. Lah adalah. Sak tremos. Nggih. Jangan kentang wau. Ning intinipun jan matur nuwun sanget kula kalih guyub rukunipun warga masyarakat lan segenap perangkat khususipun niki wau Bapak Mudin jan gantenge Pak Dalang Pak Toro. Pak Toro nggih Mbah Mudin niki wau lak kula niku rekae macak Mbah Mudin niku mlebu metu teng ruang transit sinden karo merem ngoten lho Nggih. karo lho iki nggone macak sinden wedok-wedok nggih sinden do ganti kelamin Mbah Mudin iki gayane wirawiri enten apa to Mbah Mudin sanggite Mbah Mudin ngeten ngeten lho Bu Gesi kula niki badhe nglunasi napa nggih administrasine wayangan dalu niki alah monggo Pak Mudin senadyan to sindene do ganti tak kon mlebu ora apa-apa ben entuk vitamin Ayo. Iso vitamin Pak Mudin iki piye sing agamis tukang ndongakne wong pirang-pirang. Ya pancen mlebu ning tanggung jawabe untuk menyelesaikan pelunasan mau lho Bu Gesi. Ora nyawang karo sinden-sinden le maca le ganti pakaian ora disawang. Pak Mudin aku ngerti mau ngene dek ya. Ini rada dibuka sithik ngene iki ae. Karo astagfirullah. Ini ya menteleng terus ae ayo. Ana kuwi. Jan intine matur nuwun sanget. Rasane muarem Pak Dalang. Nggih. Dereng minggah panggung wayang dereng mulai niku tekne administrasi niku pun lunas niku ning ati padang. Sesuk awake dhewe gari wassalam karek pringas-pringis ngoten niku. Nggih. Leres Bu Gesi. Soale yen dereng rampung niku wah ketir-ketir teng ati. Terus terang mawon kan kula niku sing ngatur sedaya administrasine amplope kanca-kanca pengrawit sinden. Kru sak menten niku nasibe teng tangan kula. Nggih. Dadi lek panjenengan jan luar biasa sampun lunas sore ngoten iki, bah kula jan padang drandang ngoten. Nggih. Ning aja sampe bojoku nyekel dhuwit. Bojo kula niku mboten ngertos dhuwit Pak Dalang niku. Kok iso ora ngerti dhuwit anggap aku picek napa piye kok iso ora ngerti dhuwit lho. Ya ngerti atusan ngerti eketan ngerti. Ora padake wong ora ngerti. Mboten ngoten Mas Dalang. Iya. Nek karep kula ngeten, wong lanang kuwi wajibe golek. Nggih. Mengke lek entuk rezeki kabeh duweke wong wedok dibrukne ning gone wong wedok. Aja nganti wong lanang nyekel dhuwit soalnya bahaya. Lho, nyatane nggih ngoten kok. Kula nyambut gawe nggih to, entuk kaya entuk dhuwit. Nyatane yo bruk metutuk ning sampeyan. Sing ngebrukne aku, sing metutuk sampeyan. Kurang piye to aku kuwi ayo ngono kuwi. Iya, metutuk napa jenenge? Rezekine. Ayo. Nggih. Pramila saking mareme ati kula tak nembang kangge ibu-ibu sing muasak khususnya teng mburi wau. Wong kula niku lho Pak Dalang nyuwun sewu. Kula niku sing nganggo daster ajeng pipis teng kamar mandi sebelah. Lah kok kalih ibu-ibu sing lemu-lemu niku dicuwek gati gliandang kula. Bu Gesi kula nyuwun foto, Bu Gesi nyuwun foto. Ya ampun, seto Bu aku sing nganggo daster iki lho Bu. Mbok engko lek aku wis macak jaritan ngene iki. Wis gak peduli. Pangkat dijak foto. Sampeyan ora ngerti to. Aku mau nyuwun prisa karo Bu Carik iki lho, Bu Maya iki lho. Bu kok masakane saged eco kados mekaten niku resepe pripun? Jane Pak Dalang sami mawon. Ning piyayi mriki carane masak karo selawatan. Wah. Dadi nun sewu karo apa marut apa kae? Klopo. Heeh, ngarep kambil kae ngene ya. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ngono kuwi dadine panganan siji enak, loro barokah, ngedoke penyakit. Lho ngono kuwi. Nah, lah klopo lek diparut dadine apa ki akhire? Santen. Ah, saurunge santen apa kuwi? Ampas to? Ampas, Bar kuwi karo mersi ampas kuwi lho ben metu santene iku ya karo selawat to. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli ala wasallim karo ngono kuwi. Sak wayah-wayah metu santene kuwi dadi santen sing barokah. Lah ora lah ngene dhewe kono lho masake karo ngrasani wong lanang ae lho. Ngono kuwi sing mari ra berkah iki. Angger tanggane sugih lho wah jan kalau sugih iya pancen kaya nyambut gawe TKW ning Hongkong kok ningkat omah yo bangun enek leren percaya aku dheke kejaba ning kono iki kerja yo dadi genggek barang malah ngono kuwi barang wong wedok kan cul lek omong ngono kuwi to ha iya nek piyayi mriki masak kalih selawatan
ketoke. Wah, berarti benjing lek kula wangsul teng Jaten Karanganyar, kula contoh resep ibu-ibu mriki, sedaya bumbon-bumbon tak broke tenan karo tak selawati ya Allah, muga-muga masak aku enak, bojoku lek edahar karman seneng banget, mergo masak aku enak, terus tresnamu karo aku saya numpuk undung ngono lho Mas. Wah nggih, amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi tetep cinta kalian jenengan, mugi-mugi mboten kilaf. Ayo ngono kuwi. Kok mugi-mugi to? Hah? Kok kilat nganggo kilap barang? Lho apa-apa jane kan serba tidak pasti to kehidupan Ibu Kesi. Mulai isane memuga-muga aku tidak bisa memastikan sampean tetep tak cintai sepanjang masa. Urung iso ngono kuwi. Janji yang nanti ora ditepati kan malah bahaya. Lho becik insyaallah utawa muga-muga ning dalam hatiku sudah bersumpah gandeng sampean setya bekti karo Cahya Kuntadi. Bojo ya mung siji. Siji neng Karanganyar, siji Jakarta, siji Medion, siji pokoknya sampe tak ajak neng ngendi-endi ngono lho. Alhamdulillah. Muga-muga ora kecantol karo Ustazah. Sapa? Ustazah. Kok kecantol apa ya nek Ustazah gelem karo aku ya enek ora. Muga-muga ora kecantol karo sinden meneh. Ora, nek nyantole tetep ning sampean. Sinyale kuat sampean. Ayo ngono kuwi. Ya sinyalku iki mergo ning warnane luweng metalik gitu, biru. Gawe genter atau dhuwur ngono sinyalmu iki. Nembange apa? Kula badhe ngaturaken remenane ibu-ibu niki ketoke karyane Mbah Sukron Suwondo. Napa niku? Enten sesideman. Ngoten. Nggih. Nggih. Slendro Songo. Ya, karyane Mbah Sukron ditembangne karo mantune. Ngono. Jas. Atur dumateng sedaya para lenggah mliginipun ibu-ibu ingkang masak. Nggih. Diaturi menika wujudipun tembang kalian Bu Kesi. Lha Bu? Wiwitane anderek sang bekik prenyo bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayung yon selendang kuning kang saking ukir swara kurang permana ning wasis angung krom. Ugi kula aturaken dumateng Bapak Camat ing Maospati utawi ingkang mewakili Pak Sekjam. Sembah nuwun pangestunipun. Mangga Bu. Angung krom marang Mas Cahya. Oh,
Ae papate ngungkrum barang ora ya. Lah ya aku yang gumun karo awakku dhewe lho, Pak. Awi semakin tua kok semakin kemayu piye yo? Ora kemayu tok, ganas sampean iki ayo. Tegese semangate le nyinden iku lho Pak Bu. Yo. Tiah sules pijar ngincangake alis Masuk. terus tresno sasi demam
amin. Mareme-marem ora kaya yen sowan ana laladan Jawa Timur khususnya wonten ing Magetan ya no. Iya bener mak bener mesti ya kahanane iki mesti nyenengake banget panggunge jembar lampune padang nggone ya mesti ya bawera ya dasare sing mirsani mesti akeh mergo kathah para warga masyarakat ingkang sami tresna kalih budaya mesti sik kelingan panjenengane Romo Haji Anom Surata mbiyen asring banget ana Magetan ya adate ya karo Bukesi kuwi ya karaktere piyayi Magetan pancen ya alus budaya ya Mak pancen bener kepara nyata dan yang terjadi juga di Jawa Timur ki ketika wayangan sing jenenge bakul kuwi masyaallah semono akeh nduk ya nek ngene dhewe ora enek bakule to suwepi nyenyet ngono iya lha kene luar biasa ngono iso jentrek-jentrek nganti tekan sekilo mula sing didongake ora mung para panitia lan ugi warga masyarakat sing mirsani klebu para kadang-kadang bakul sedaya UMKM mugi-mugi sedaya dipun paringi laris daganganipun kathah batinipun barokah anggenipun sadyan mergo rame lan orane wayang ki ditentukan oleh rame lan orane bakul lho ya yen bakule saya akeh wayangan ya saya rame bener kepara nyata lan ya kuwi panyuwunku men laris kabeh men semangat anggene ndukung ning wayangan ewadene yen pengin dodolan laris jane ana rumuse ana kuncine ana aku nate didhawuhi karo para pinisepuh jaman biyen jaman aku isih guru biyen ya carane yen dodol apa wae men laris nuwun sewu kudu dilambari rasa ikhlas bar kuwi prihatin utawa tirakat poso pitung Senin pitung Kemis ya lah bar kuwi ngedep dagangan maca Fatihah ping 3 terus maca rapal Jawa mergo awake dhewe urip ning Jawa Semar Dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk Bagong sing jagongi Sri Kandi sing dodoli Janaka sing nukoni laris-laris awit saka keparenge Allah waton yen kulaan kuwi 100 ngedole 50 met ludes nduk mesti ora terus apa iki kon joget hot iki sapa sik tak winong dhisik tak giebrake iki ayo nggih mergo iki menentukan nasib wong sak rombongan tahun ngarep no ayo engko sing men joget pol-polno tenan ya ketoke kok ora dikeploki tidak direspon piye caramu langsung gulung karo udo apa piye ngono ya mergo iki amanah kok Pak Lurah pokoke kudu hot ayo ngono kuwi ayo coba kaya apa nggih ku nak tang ya Nduk berdiri ya yo matur nuwun sik nong karo Pak Lurah diparingi kabeh kaya ngono lho persinden sak amplop mau sing dipameri pirang-pirang lha kok iki nasibe aku sak kanca iki karo awakmu piye le gawe mareme Pak Lurah ngono ayo nggih saya Pak Lurah tadi kan tanya toh Pak tanya Mbak Winong yang mana Mbak Winong yang mana gitu ngono nah, ya okay. Ini Pak Lurah ini saya Mbak Winong saya minangka wakilipun rencang-rencang ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami panjenengan sampun pitados kalih kula sak rombongan napa paring panglipur teng mriki untuk menjadi gong acara desa panjenengan gitu terus saya mewakili Mbak-mbak sinden yang cantik om saya yang sangat ganteng ini om siapa?
Iya ya. Oh iya. Itu saya mengaturkan terima kasih banyak. Terus leres namanya Pak Susilo nggih, Pak. Nggih, Pak Lurah asmane, Susilo nggih, Pak nggih. Susilo Budi Santoso. Nggih, Pak Susilo Budi Santoso, mugi-mugi pinaringan amanah, mugi-mugi tansah tambah sukses, tambah joyo, tambah bagus, terus rezekine melimpah ruah dan semoga semakin jaya anggenipun mengayomi masyarakat. Amin. Seperti itu. Sampeyan kudu bangga lho, mau digoleki Pak Lurah to. Nggih. Minang sing endi bangga. Berarti selerane Pak Lurah Susilo ki piyai sing rada lemu-lemu kaya sampean kuwi. Nah, nggih niku. Pak Lurah tadi nyariin saya ada apa ya Pak Lurah? Apakah ada keperluan atau mau nambahi? Nggih. Kan tadi satu-satu toh. Siapa tahu kalau nyariin saya kayak ada tambahan gitu. Enggak ya? Oh, tambahan sesuk kowe kancane mulih aja mulih sik mergo kon ngewangi ngukuti debok iki. Ya, masa saya ngukuti debok. Pokoke sing hot ya nang. Ayo, nggih saiki. Ya, insyaallah. Mambengi lah anggone rupek saiki mumpung jembar kaya ngene kowe jaran sak pole wis arep gulung paribasane kelakon. Ayo, pokoke dipol-polke dibedake karo yang kemarin-kemarin piye carane wis mbuh piye caramu tak pasrahne sampean. Yang beda. Ya pokoknya sing pokoknya pokoke lu lebih semangat ngono. No, tapi niki kok kados Bagong kados Pak Petro wau no Pak Jirbasuki mau beyo. Lek saya joget nanti apa opahnya? Loh, sampean ra ngerti to, Pak Lurah genah wis pamer ono. Ono, Iya, Kak. jeneng kepala desa pimpinan padha karo hambeke Bawa Leksana ora bakal nglincati dawuh sing kawiyos. Anggeren jogetmu apik, wis to engko Pak Lurah genah cul aja mung 500, mbok pirang puluh yuta dinehne sinden. Masya Allah. Ning bar kuwi daleme Pak Lurah ditulisi Lurah Sida Ludes. Nggih, pokoke niku wau Jirbasuki mau bewon iki disekseni tiyang sementen kathahe kalih penonton YouTube 3000 penonton lho, Pak. Aku siap-siap beres ngono karo piye kene aman. Nggih. Lagunya apa, Pak? Yo ninggal katresnan kuwi sing paling hot lek awakmu rek ya ngono kuwi ya. Tetap ninggal katresnan ya. Tetap. Men Pak Lurah ora ninggal katresnane para warga masyarakat ing pantian mriki. Nggih, leres. Dibawani komplit sih alon-alon. Ya. Iki Nduk, Nang. Jaranan dangdut kreasi rineng kaindeng baksa Pak Dalang. Niki kula napa ketinggal Pak Lurah niki pun gantos kaos. Ketoke pun siap bekso to Pak jenengan. Ya kari ngalami sampur lho. Pun gantos karo ndelik lho kula sematan. Heeh, biasa no Kyai Kakung ngono kuwi, anggere disebut-sebut karo Cahayu malah isin malah ndelik kaya ngono kuwi. Kuwi izin karo Bu Lurah ngono. Terus piye? Sinden winong tulung aja nganti ninggal tresno
diaturke sing gumyak ndangdu dhisik tur bar kuwi dijaranke. Oke, siap. Bersama Winong Nawangse sinden kesayangan Pak Lurah Pandian. Monggo Cok, yuk dados. Bersama Madangkara.
Luar biasa. Tepuk tangan untuk Winong Nawangsih. Wah, dan nganti keringetan kaya ngono kuwi lho. Wah, nggih. Ning aja dadi atimu ya, Nduk. Kenapa, Pak? Mau Pak Lurah lek ngasih duit pirang-pirang to? Bareng Rono mau dijaluk Bu Lurah kabeh. Iya. Kula men semangat loh Pak niki kula merasa bertanggung jawab atas masa depan rencang-rencang tahun Waduh. depan. Ayo. Oh, istri masa depan ayo. Iya. Ape luar biasa. Ya. Mumpung sik anget suasanane, ya. Mbak Birgita ayu coba kaya apa? Ya, nggih, nggih. Harum Bali. Yuk, diaturake, Cok. Ya, terus. Menika Pak Lurah lan para perangkat yen mau ngersakaken dipun tepangaken menawi Mbak Birgita niki saking Kediri. Mbak Birgita Ayu Setiani sarjana seni. Ya. Piye Nduk, mirsani piye? Pak Lurah kaya ngono piye semangate karo perangkate mau? Tibane Pak, tibane nek di sawah-sawah niku Pak Lurah ternyata ganteng juga Pak. Oh ganteng. Ganteng, bagus. Terus sak sawah-sawah nih Pak, Pak Moden niku kok imut ya Pak? Pipine nyempluk-nyempluk Pak. Oh, Pak Sutara to? Nggih. Kuwi dalang lho Pak Mudin kuwi. Napa nggih Pak? Dalang. Kok gak tahu ngejak aku ya Pak? Kok gak tahu ngejak aku ya Pak? Ngejak kowe ngono ya entek nggih awakmu tok ora ya ngono kuwi ngono. Boten. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya sehat nggih Bapak Ibu? Pipise lancar Bapak Ibu? Usik to sing kok takono sing ora-ora lho iso. Kuwi lho. Lho, lah kan berarti nek sehat niku pipise lancar to, Pak? Oh ngono kurang. Sikise mboten enten sakit, mboten enten penyakit. Oh iya, lek ora lancar batu ginjal ngono iki ya. Bener. Pripun Bapak Ibu, remen sangat nggih ditanggapke Bapak Lurah Pak Dalang Cahyaku tadi, remen sangat nggih. Nggih, ditunggu nggih Bapak Ibu kagem Desa Pandaian nggih Pak Dalang nggih. Leres. Mugi-mugi sedaya masyarakat Desa Pandaian sehat sedaya panjenengan Bapak Ibu. Panjang yuswanipun, kathah rezekinipun. Amin. Nggih, kula nggih perkenalan niki Bapak Ibu. Nggih niki lho Sinden Birgita Ayu saking Kediri sing terkenal dodolan tahu nggih ngeten niki lho Bapak Ibu. Nggih. Oh iya bener wong Kediri nggih tahu takwa tahu kuning ya Bir ya. Nggih. Saestu Bapak Ibu menika dalemipun Kediri. Mongko yen jenengan liwat alun-alun ngalor menika mesti enten bakul tahu takwa sing kuning nika. Nika dipangan entah ya enak, digoreng ya enak. Kula riyen nate digawane tahu kali Birgita cak besek wah jan nyunyur saestu. Ayo, jan tahu Kediri ya. Spesial ngono kuwi. Heeh. Nggih Pak, aku ki ya tawa-tawa Pak menawane tahuku ki laris ning Pandaian ngono lho Pak. Engko remuk malah tahumu ning kene. Lho, kok remuk piye to Pak? Wong ya didol remuk jenenge bakulan iki ya kudu didagang-dagangke, kudu dipayek-payekke, kudu diiklanke ngeten iki to. Iya, bener. Oleh ora payu tak pangane dhewe Bir ya. Apa ya entek Pak tahuku ki jenengane? Lho jare tahu takwa. Lah iya tahuke kan akeh. Lah iya, ya oleh anu kan ya dikek kulkas sik kenek, dingeneh sik kenek, digoreng sik kenek.
Ayo. Nggih, mbok pilih Pak Lurah masake tahu kula Pak Lurah, monggo gratis Pak Lurah tahu kula dinten. Malah ditawani. Pak Lurah ya bingung karo gedhek ya bingung karo mantu ya isin Loh, ta ya. Lah kan mumpung ditanggap teng pandian iki berarti tak kei gratis ngoten lho Pak. Wah. Sak besek ngoten lho kan agae besek Pak nek tahu Kediri niku. Oh iya madai besek. Hah, kira-kira sampean sing luwih ngerti Mbak Birgita. Apa Pak? Kanggo kuwi kersane Pak Lurah lah sing buat ngono kira-kira sampean Nggih. apa tembange sing ala sekarang. Alah sekarang napa? Pokoknya sing hot, intine sing hot ngono apa kira-kira. Kula ya gubuk asmara no Pak nek kula niku Pak. Sebabnya apa di Gubuk Asmara? Sebabnya kan teng mriki kan daerah Magetan niku terkenal tayupane to Pak. Oh ngono ta? Nggih. Oh iya. Tapi mungkin dikasih nuansa anak-anak kekinian Pak. Oke, siap. Coba kaya apa? Berarti dibawani dhisik. Oh, Ya. oke. Nggih. Gur pucung delo wae kok. Ayo nggih. Oke. Nggih, siap. Yuk, Birgita. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen kemutan lelampahan uri tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Ya. Diaturake sisan yo. Sing semangat Bir, Gubuk Asmara. Oke. Hari yang mantap. Apa kuwi? Aduh sedap. Orang ngomong. Bapak, iki ahe pengrawit kudu melu ah, Pak. Oh, iya. Ah, iki pengrawite kudu melu ah. Yo, nah. Hari yang mantap. Malah doa ngop kabeh. Ayo Bapak Ibu ah sedoyo. Tuh, bangga. Aduh sedap. Ayo Mas sugah nih Mas. Bir kita, ayo. Kata ping dhuwur Bir. Ayo.
Ayo. Anyar neh ayo. Anyar sesuk prei pisan. Nggih. Luar biasa. Wah, Jan. Pancen ya menika penabuhipun sedaya menika rata-rata sarjana seni, wonten ing dados guru, wonten wis pepetingan sedaya. Niku dilahlih-lahlih nabun napa kemawon niku saged nggih. Kepepete semender pamit sing ngegong melangkah teng gender bisa. Oh, sapa-apa iso. Watone ora pas ngantuk. Iya. Pak Sutara paring dawuh malih, Pak Cahya niki Pak Sekcam Maospati nggih kapurih minggah wonten panggung. Lah nggih. Monggo Pak Sekcam menika amanah utawi panyuwunan saking panitia nggih. Minggah wonten panggung. Pak Sekcam nggih. Ngarep mriki Pak. Nggih. Monggo Pak Sekcam. Monggo mriki kula katuran mriki penonton kampun kentosi Pak Sekcam. Matur nuwun Pak Dalang. Waduh, pangling Pak kula tak kira lek Pak Seno Nugroho dinane. Mari blangkon. Nggih, derek Mangayu Bagyo, panjenengan warga masyarakat Pandean. Nggih. Nggih, badhe nggih derek-derek kergengaken swasana. Oh nggih. Niki lak dalam rangka HUT RI yang ke-80. Lah kecamatan mboten wayangan, Pak. HUT ngoten niki. Dereng. Oh, dereng. Nggih. Efisiensi niki kemarin. Aduh. Wis monggo lah, Pak. Nggih. Jenengan ingkang langkung pono, langkung pirsa. Nggih. Kados pundi kersanipun nembang menapa nderek? Nggih, niki Pandean Kecamatan Maspati Istimewa dari Jogja Istimewa. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Jogja Istimewa. Nggih. Nggih, sekedar nggih. Daleme pundi, Pak, panjenengan? Barat. Purwodadi. Oh, anu tenggene Mas Dalang Putut mriko. Nggih, riyen Pak Anom Surata niku oleh belajaran dalang teng ngajeng kula. Oh, ngaten. Nggih. Nalika tasih anu nggih, tasih sinau rumiyin. Nggih, Pak Anom Surata niku Purwodadi, Purwowitan terus dadi dalang kondang niku berangkate saking Purwodadi. Nggih. Tur manut informasi dawuh saking Pak Dianom yen mboten salah lho, saimut kula malah ingkang paring senjata nami tamban Anom niku malah wiwite teng niku barat niku Purwodadi. Barat Purwodadi. Ngajengan kula Pak nggih. Oh nggih. Luar biasa. Pun siap kanca-kanca? Nggih. Oh nggih, monggo. Nggih, salah setunggal ngancani ngeten. Mampile Pak, sinten Pak? Pun derek mawon. Mbak Tuti. Ayo coba ya apa? Nggih. Kula padosne sing bener-bener mesti nggih. Niki kula padosne sinden kula sing paling istimewa. Niki digodhog ra iso empuk niki, Pak. Nggih. Pak Sekcam. Dalem. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, sugeng pepanggihan wonten. Sehat nggih, Pak? Alhamdulillah. Kok bawa tasbih ini saya mulai bingung. Itu tasbih atau apa, Pak? Nggih. Kersane selalu ingat kepada Yang Maha Kuasa. Oh, ngoten. Panas tuh, Jadi panas. panas sekali karo aku. Ada pantun buat Pak Camat, Pak Sekcam nggih. Nggih. Beli tomat di Maspati. Cakep. Pak Camat, jenengan selalu di hati. Apa iya? Kan podo tomate, mat. Nggih, matur nuwun. Pripun Pak ngersake pripun, Pak? Nggih, niki ya karena Pandan itu termasuk istimewa bagi saya. Nggih, ini ya perangkatnya Pak Lurah dan perangkatnya itu orangnya rajin, disiplin, ya patut menjadi teladan. Makanya saya gelari istimewa. Pajak itu pun juga paling cepat lunas sebelum 17 Agustus. Wah, Tepuk tangan untuk masyarakat Pandean. Tertib hukum. Ayo, nggih. Niki lurah nggih tertib mau. Pajak teng sinden nggih awal sampun lunas. Sinden pajak to. Pripun ta Pak ngersake napa ta Pak? Jogja istimewa. Oh, Jogja istimewa. Monggo Pak, ampun dangu-dangu mangke bahaya jenengan malah. Yang nyanyi juga istimewa nggih Pak nggih. Insyaallah. Ayo. Monggo diaturake, yuk dados. Monggo Pak Sekcam.
rasane mangan sate Susu ra usah pecucu tresnaku ro kowe ra bakal tak maju. bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke nganti janur melengkung wis siji-sijine aku ngomong karo kowe apa anane aja sumelang bakal ilang ibarat koyo fotoku Jogja kowe sing istimewa hey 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 Bersama Bapak Sekda. Ayo jangan sabar. Awas bojone nesu Asik. Ayo. Selamat saanane sing penting ro kowe. tahu rasane kaya ngombe susu bunga tenang rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke nganti janur melengkung apa anane bakal retre sumelang sakura bakal ilang tok Jogja Kowe jan istimewa, kowe siji-sijine, aku percaya karo kowe. Apa anane tresnaku ra bakal wete. sumelang sakura bakal ilang Ibarat koyo putroku Jogja, kowe jan istimewa. Ibarat koyo putroku Jogja, kowe jan istimewa. Lagi jan pasangan ideal tenan. Tik ning sing sopan karo Pak Sekcam nuding-nuding iki lho. Enggak boleh. ini seni Enggak apa-apa ya Pak ya. seni Suka toh Pak. pokoknya wong nek seneng seni iki matine angel Nah, 100. Ayo, mati sumeneh nggih Pak. nggih mati urip neh Kaya celeng demalung lho malah. nggih pokoke kacalan dimalung-malung Sampun Pak. nggih Sampun apa boleh Bapak? malih satu lagi Oh, satu lagi sama Mbak Dian. pisan to Oh enggak, saya juga suka kok Sing kalau langsung nambah. keliukung Mbak Ewisan. jan semangat semangat Selalu semangat sama Pak Sekcap. Ngatos-atos Pak Sekcam niku kurbane pun kata Pak. napa nggih Sesuk-esuk delok wae lho. apa sing kula tak melok jogeti mawon jenengan sing nyaku sing iboh ngoten mawon Oh enggak, yang ibah ya Pak ya. jare Pak Seno pokoknya bagokan tekan isuk ya ora apa-apa sing penting wong seneng ngoten nggih Nggih. niki mungkin nek bar bagongan ora wis padha ambyar nggih to niki dihibur Nggih. Ngersake napa Pak? pun kula manut jenengan mawon Boleh ngono loro Pak. Loro. Sing juga loro. Yo ya. Dua. nggih Kuat toh Pak, 1 lawan 2? kuat Iya. pun monggo Nggih. Ngono ya. Nggih.
Nanti jenengan joget lho Pak nggih. Ya apa toh? Nyawernya jangan lupa loh Pak. Oh, terberes. Iya. Kalau lupa nanti tak cari di rumah loh. Ngapunten Pak, sinden kula Ayang-ayang bareng jenengan apa-apa. malih kaya Nggih, ngoten. ayang-ayang. Ayang-ayang. Oke. Senengane kasih PMD niku nah. Wah, nggih, siap nggih. Monggo Mbak Dian, Mbak Tuti bersama Pak Sekcam. Ayo, ayo. Ayang-ayang. Yo. Ayo Barono. Malah mbako kabeh.
biasa Pak Seksa nggih. Jenengan kok ya iso njoget bagong barang to Pak jenengan? Alah ngono iki pokoke nek teng kecamatan niku ibarate kertu dados yoker Mas. Kalih ulama ya iso awor, kalih wong mendem ya iso awor. Nggih. Kalih dalang ngeten iki nggih kudu iso amor. Kabeh niku visi misine ngomong. Nggih. Ngomong tapi tetep waspada ngati-ngati. Nggih, hati-hati. Ngomong kok mendem ya ora perlu mendem. Nggih, nggih. Nek kalih sinden kudu nyawer, Pak. Oh, jelas lho. Wis arep munggah ngono kuwi wis dipersiapne karo kasih PMD. Hukumnya Gaya anggaran wajib. kecamatan, Mbak. Boten. Lah, kecamatan kapan wayangan, Pak? Nah, niki kula sing bingung niki nggak usah di efisiensi ngeten niki terus pripun? Nggih dana pribadi to, Pak. Dana pribadi to Pak jenengan nih lho wong gagah gede dhuwur Loh, ngoten kok. Dana pribadi kok dijalukne hubungan. Lah ngoten. Nah, BKAD iki kudune nanggap Pak Cahyo pun tadi. Nah, cocok Pak niku. Kedepannya. Seneng jenengan mengke sewengi mun ketok-ketoken mengke. Ketok-ketoken. Jenengan ora nanggap pun tak prepare nih Pak ben bengi. Yakin. Pripun derek-derek setuju toh? Setuju. Ya muga-muga mungkin jenengan dongakne. Nanti kan persatuan desa-desa itu kerjasama badan kerjasama antar desa. Nah, sekali-kali niku mengke nggih nanggap ngoten. Pak Cahyo pun tadi niki teng mriki pasaran, sesuk ning Teguhan, Demben ning Manjung. Pun pokoke teng mriki niku jenengan dolan teng Purwodadi Mas mengke ketularan mengke. Saya dadi dalang ngoten lho. Oh, nggih, amin. Lah rono lek ora ditangkap arep nyapa lho, Pak. Pas tanggal 31 niku tesih kosong, Pak. Tesih kosong. Lah kaya apa nguruk niki sing nomor 2 urung mantu nek sing. Lah nggih niku lho Pak, dinteni niku lho. Mosok nyetel lagu terus. Nggih. Nah, yo. Nggih, Pripun Bu. Pak niki? Nggih, sampun ngoten mawon sik. Nggih. Pripun niki genahe, Pak? Niki pripun genahe Pak wetenge? Sinden kuwi bareng ngerti Pak Sekta malih kaya kotak amal wah jan wis. Lah, niku enten abang-abang kathah lho Pak. Titik. Matur nuwun, Pak. Nggih. Wis. Lho niki wonten nemi, Pak. Cepet ngeten Pak. Oh, sampe nyanyi, Pak. Oh alah. Dijane ora ngerti efisiensi kuwi ya. Matur suwun nggih Pak. Matur nuwun, Pak. Terima kasih Pak Sekta matur nuwun sanget. Nggih panjenenganipun sembah nuwun ingkang agung. Ya, Lah, piyayi Jawa nanggap wayang kuwi mesti ana unsur doane lho. Mosok ora mau sekedar hiburan, ngopo kok ngersake lakon wahyu katentreman, muga-muga desane diparingi tentrem. Wahyu kamulyan muga-muga sedaya dipun paringi mulya yen mbangun pura kencana lawang gedhe menuju jaman keemasan ya muga-muga dijabahi kalian Gusti Allah ing mapan wonten ing pandhian sedaya kemawon saged sukses lancar menuju ke jaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Ya ri palungguhan iki magita kita mbacane gelar cerita engko gojeke isih ana wektu longgar ngen goro-goro. Ayo tak dherekake Mak. Yo.